Mangkir tekan di bulan Ramadan kita poso. Kumpul sehat kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lamun kumpul dalune saged terawihan. Amin Allahumma. Nek terawihan kula mung pesen tulung aja milih imam sing cepet-cepet. Nggih. Sing biasa-biasa mawon, ora kecepetan, ora kesuwen, yang sedang-sedang. Ini kemawon. Kok ana terawihan sing modele masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Nek ana imam sing kaya ngoten jorokno. Tak ijazahi sampean. Nek ana imam ya masa terawihan sak karepe dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ida saja Allah akbar. Jorokno mawon. Wong ora niat salat. Gini Bang. Nek niat salat ora kecepetan, ora kesuwen yang sedang-sedang. Nek ana wong kandha nuwun sewu, bahkan kiai pun, ulama pun nek kandha ada kaul mengatakan bahwa salat tarawih cepet-cepet iku entuk kandhane kiai, kaule untalen kowe kiai. Kita menghadap kepada Allah niku ora ana kaul-kaulan. Gini Bang. Madhep nang Gusti Allah niku aja sak karepe dhewe. Wah, ben Allah, ben Allah, ben. Oh, tampok malaikat. Nggih. Ayo, yang sopan dalam sholat, nuwun sewu. Kita niki saking genai wong-wong biyen, termasuk Mbak Askandar, yakin kula. Saking genai wong-wong biyen niku, kita bukan hanya berurusan kali boleh dan tidak boleh. Nek sampean kondo, boleh sholat terawih cepet-cepetan, mungkin ana pendapat boleh. Tapi nek kula kondo, boleh ning ora pantes. Ibaratnya kaya wong apa? Sampean wong kakung-kakung nih, bapak-bapak niki nuwun sewu, sholat Jumat di Masjid Jami. Nganggi sarung tok, orang nganggu kelambi, orang nganggu kaos. Boleh enggak? Boleh enggak? Pantas ora? Nah, kuwi nek salat tarawih cepet-cepetan nggih ngoten niku. Bukan hanya soal boleh dan tidak boleh, tapi soal pantas dan tidak pantas. Nek boleh dan tidak boleh niku soal hukum. Pantas dan tidak pantas soal akhlak. Alhamdulillah. Bila kita kedepankan akhlak dalam hubungan kita kepada Allah dan dalam kita hubungan kita dengan sesama, akhlak niku sing bakal gawe sampean sukses dalam semua hal. Amin Allahumma.